Alhamdulillah sing kula katur dumateng pepunten kula Bapak Amin nggih mantan Bupati Ponorogo ya mune kebuh rubuh kaya panas kaya gelem teko alhamdulillah tepuk tangan karo Bapak Amin panjang umur sehat selalu sugeng kula katur dumateng Bunda Camat Camate satset ya Pak Kapolsek cak ya itu wenang iwak dan rame lama pamong wengker sugeng siang sehat selalu warga Kepuh Rubuh siang menika peringatan 81 Indonesia Merdeka muga-muga kanthi ditanggapne riyok simo muda kang bakal gumelar ing saindenging donya insyaallah Indonesia akan menjadi tetap negara yang makmur sukses dan aman tentram sejahtera. Melalui jagat bumi Kepuh Rubuh Ponorogo. Kaya bengkau bumi Kepuh Rubuh kapireng gamelan sedih riyak taat diluhuk siwa muda Kepuh Rubuh bola siwa kanjeng biaing jagat ora bakal ilang katindes rejaning zaman ora bakal luntur kaubek umbah ing kahanan riyok seni budaya kang bisa nyidhekake para manungsa kang urip rukun eling yekti ana gunane riyok kang bisa dadi tuntunan riyok kang bisa dadi tontonan ya wong riyok seni kang bisa ngrukunake para masyarakat ora bakal lebur amung mergo fitnah ora bakal ajur mung mergo kufur ingsun anyek seni sadat panutupan atau gomo kang manggon ana ilafi kang jumeneng saktenging ati kang dadi panjenengan kang dadilah jering Allah jangan kita Nur Muhammad kalbu iman kang sampurna selamat dunya selamat akhirat urah dunya urah akhirat rasa sejati rasa kang dimuno-muno kiblatullah Allah luhuripun Muhammad Rasulullah kanthi upet pepuntoning tingkat linambaran sura uga ingkang suwa kaprasto ingkang mastuti ugi tansah rahayu nagari Indonesia yang tercinta ini NKRI harga mati singa muda